Halo dulur, tak sepino lokasi dangdut Amelia musik ning Desa Mbabatan ya lur. Lah iki kok Desa Wirata Mambung pertigaan iku mengetan lur. Terus ana kandang ayam iki belok kiri. Sawise pertigaan iki ya mengalor lurus terus lur. Nanti teko kandang ayam iki ya bisa mengalor terus lur pokoke lur. Lah iki teleke kandang do diguwaki ning kene lur. Dangdut iki tanggal 11 Mei hari Minggu malam ya lor. Engko iku penyanyine wayu-wayu lor. Ndang do merapat ya lor engko bengi lor. Lah acara dangdut Amelia iki acara sedekah bumi ndiknane lor, nekakno ketoprak, babalan, turnamen, terus dangdut, pengajian, barang kasti, barang los pokoke kabumi Mbabatan iki. Iki metu Mbabatan sawahan lor, Mbabatan dalan sing pol kulon iki lor. Nak sing jero kan dinane wis tau lah. Dinane aku terus dikomeni wong kene lho. Alamas masih was tak like follow malah ora metu Mbabatan sawan. Aku diono ngono lah iki terus tak tokno Mbabatan sawan lor ben ngerti Mbabatan sawan iku jobonan iki lor. Terkenale iku Mbabatan sawan. Dhisik iki dalane elek lho, alhamdulillah saiki dalane ya dadi ler ngene lho, ora ketang rodok gonjang-gonjal iki ya perlu ditambal meneh iki, dadine ben alus meneh. Lah iki musolae Desa Mbabatan sawan lho. Lah iki belok kanan lho, anut iki, anut Mase iku mau iki mbogang apa iki gak ngerti aku. Walah daerah kene dalane beton lho. Jos iki. Pari kene ya sedo ijo-ijo ape do panen lor iki. Iya ana jembatan iki ya isih mengetan lurus lor sekitar 50 meter wis teko. Lah iki wis teko lapangane poli lor, mengalor iku lapangan bola. Lah iki aku mengetan terus lor jurusan masjid nak mengetan iki lor Mase wedi balik iki ora iso liwat. Padahal ya ana nggone iki apa nyepet iki belok kanan iki apa lho lah. Iki aku teko samping nang ndek mang kongguri panggung. Iki kok samping panggung aku nggone los pokoke mbupol ndang merapat lur. Bengi iki lur ndang merapat. Tanggal hari Minggu tanggal 11 Mei. Oh lho. Sak mulu ya. Malah peteng bro. Ora dikakem. Iya. Ketau nyepil kenapa sing kali ambulan. Iya.